نستعين على أمور دنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وشافعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وجميعنا وأصحابه ثم إلى جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا من فوقهم وإلى مشايخنا ومشايخهم من فوقهم ثم إلى جميع أموات المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها، خصوصا إلى حضرة المؤلف الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي رضي الله عنه وأرضاه، وعد علينا من بركاته وأسراره وعلومه وأنواره ونفحاته، وإلى حضرة الوالد الشيخ الحاج والي جوابي غفر الله له الغفار ورحمه ونفعنا به وبعلومها بدعواتك الدار الامين. شاؤني لا لهم الفاتحه. Kang umpamani sloko
putih kaya perak. Lanus fakturum tau ten ile aki aliha ingatasi bumi apa damun gede. Belum pernah ada darah yang dialirkan di situ. Turung ono paten pinat-pinat dan turung ono pembeli ayam atau hayawan yang lain. Walam yukmal lan durung dilakoni aliha ingatasi bumi iki ngayari apa khoti adun keruputan durung tau dilakoni maksiat yang diberi bumi anjar kuasa mawatu utawi piro-piro langit tu dhabi kudin ilang no apa samduha sengingin di langit di pertama sengingin ilang tapi engkau muncul malik wakau maruha lan rembulani langit wanuju muha lan piro-piro lintangi langit juga dihilangkan semuanya. Fandur mengkoni ngalama siro yang miskin. Fi hauli dhali kaliyau in dalam pekiwui mengkono-mengkono kino. Wasyidda dihilang banget deh, dan apoti mengkono-mengkono kino. Fa innahu mengkosa dunia kelakuan. Ida cita ma'aiku nalekani kumpul. Al-khala'iku sopoh koro makhluk. Ala hadza sa'idi ing atase ikilah lapangan itu iki pelataran ini pada mahsyar tanah tarat mengkoronto min fawqiha sangko dhuwure para makhluk nuju samai apa pira-pira lintang langit waktu bisa lan den petengno asal sapa apa sering ini wala komaru lan rembula wa udrima lan den petengno al ardu apa bumi di khumudi sirajiha krono matine piro krono matine lampune bumi dadi bumi menjadi gelap amarga karena lintang rembula karena matahari di bumi gelap. Fa'idhafabai nama hum kadhali. Maka dalam nalikani utawi kaum orang makhluk iku kadhali kaya mumpunuti kumpulno dalam keadaan gelap gulita. Idhara dumadaan mubun. Asamahu apa langit min fawqir usihim. Sangkon duhuri piro-piro sirai orang makhluk. Langit bergerak. Wan syakot lan berdah. Robek suwe apa si langit ma'alilah dia serta nekan deli langit wasyidda dia lanyo abote langit khamsa mi'ati amin in dalam 500 tahun kejadian ngeten itu 500 tahun datang pada masyar pirang tahun saya ketemu tahun saya gue kuas Al-Qurani dan dengan itu Al-Aman Al-Aman fi yaumin kana mudaru khamsina al-fasana saya ketemu tahun lagi 500 tahun berarti masih sepuluhnya masa di pada masyar. Wal malaikat utai para malaikat ia meniku pada jumlah kafe ala hafadiha ingatasi piro-piro injiri samawat wa arja ihalan piro-piro perjajahani samawat dan pinggiri langit dan perjajahani langit faya haula syautin syukofiha mengkoduh pekiwe suarani sigari langit bagaimana suaranya ketika langit itu robek tak menggelegar itu fisam ika yang dalam pengurungan hiro lo kamu di situ kita di situ di antara gunung nopo kumpulan para makhluk wayah hebatan duh pekiwuh liyomin kedua dino tan saku kang bedah
sikar kihi endan miau asama anu okolah. Betapa asik, betapa ributnya. Ya oke geng, sering ini rope. Masalah batihah setanya atau selangit, wasyid batihah lansi kuatih langit. Atau sekuat abad kok rope. Mari ngono sumatan haru, nuli cukrup. Nuli cukrup apa langit? Mata sindulan mili apa langit? Kalfir dotil muda bati, koyo soloko kanten leceraki. Tuholi Tuhan nyampuri ing seloko sing dileter nawa, apa sofrotun, apa kuningan. Pasorat mengkodati apa langit, wardata iku koyo kembang mawar. Kembang mawar kadihani koyo piro-piro minyak. Ya ini seperti minyak kembang mawar yang putih ke kuning-kuningan. Wa syarat lantati apa asama ulangit kal muhli iku koyo tir. Wa syarat lantati apa al-kibar biro-biro gunung kan ini iku kaya kapur, kaya kapuk biro-biro gunung tetebanan. Wastabaka annas lan tumpuk-tumpuk apa annas para manungsa lan tumpuk-tumpuk annas apa para manungsa kal farashil mabthus kaya dene laron. Al-Mabthus si kaya larang kantin sepiar wahum halil tawi para manungsa khufatun iku melaku ngodok kabeh gak sandalan muratun tur mudo-mudo kabeh musyatun terpodo melaku kabeh. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yum atuna sudan tangekno sapa annasu para manungsa sapa alam kubur khufatan hale padha ngodhok ening aku ngodhok gak sadar khufatan hale ngodhok kabeh muratan tur mudho kabeh lan tur kilup-kilup kabeh dadi durung sunat durung khitan. God aljamahum teman-teman ngendhaleni ing para manungsa al-araku apa kringete wa balagh walan tumeka apa kringet suhumal adani ing pira-pira godhoi pira-pira kuping dikringete sampai teko kuping dadi berarti dikendalikan sampai teko cangkem berarti kaya jaran dikendalaini. Qalat Saudah dawuh sapa Sayyidah Saudah Syaujun Nabi karawani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawiyatul hadisi rupane wong kang diwacakaken iki hadis. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah. Wa sa'ata duh elek kita. Wa sa'ata duh elek kita. Ayang duru ana to ningali sapa baduna setengah kita. Ila badin marah setengah kang uneh. Kayak podo mudo kabeh durung sunat pisan. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syuhilan nas den pekewohake sapa annas para manungsa andalik saking mengkono-mengkono perkara bihim lawan para manungsa
Jadi mereka disibukkan dengan sumpeke dewe-dewe. Bagaimana gelap gulita, bagaimana terus langit robek, suaranya menggelegar, bagaimana gunung bertebaran. Menusungi ngoten desekan kaya laron. Wis gak mikir mudo pemacak, gak mikir niku. Mikir piye nasibe awake dhewe-dhewe, klebu wong sing untung apa wong sing rugi. Likul imri'e niku tetep kedua saben-saben awa-awaan minhum sangka para menungso. Yauma idzin ing dalam dinane iki kiamat, sya'nun utahe perkara yughnihi kang nyemugiaken apa perkara ing kullu mri'in. Setiap orang sudah disibukkan dengan perkaranya dewi-dewi. Fa'azim biya'umin mongkoduh agung banget. Niki napa takjub nih. Fa'azim biya'umin mongkoduh banget, mongkoduh adung banget. Biya'umin apa dino langkasibu kang kebuka fihi endalam yaum al-auratu apa pira-pira aurat. Wayuk manu fihi lanten amanaken ten sentosoaken, ten sentosoaken fihi endalam yaum ma'adhalika setane mongkono-mongkono pekewuh ten amanaken apa an-nadharu mandeng wal iltifatu lan tolatoleh. Wis kaya mandeng ceceri, kaya tolatoleh ceceri. Mergo mikiri nasibe dewe-dewe. Kaifa halik kaya apa kok gak ngono? Bagaimana mereka bisa tolatoleh? Wa ba'dhum hale utai setengahe para menungso yamsuna iku padha mlaku sapa ba'dhum ala butunihim ing atase pira-pira wetenge ba'dhum wa wujuhim lan pira-pira wajahe ba'dhum fala kudrata lahum mongko ora ana kekuwasa iku maujud lahum kedue ba'dhum ala lahum kedue para manungsa apa alal iltifati ora ana kuwasa ing ngatasé tolat-toleh ila ghori marang liyane ba'dhum mau. Bagaimana mau tolat-toleh wong dijungkel no karo pangeran. Ya Allah. Qala Abu Hurairah, dawuh sapa sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yusharu den kiring sapa annas para manungsa. Yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Salasata asnafin kelawan atau hale dadi telu pira-pira pantan. Ana sing rukbanan hale padha numpak kabeh. Wa musyatanan hale mlaku kabeh. Mlaku normal ing ngatasi kedua kakinya. Nomor telu wa ala junu wujuhihim lan ing ngatasi pira-pira wajahe para manungsa. Ana sing mlaku, ana sing numpak, ana sing diseret ning wajahe. Faqala maka matur sapa rajul sucine wong lanang, ya Rasulullah. Tu Rasulullah, wa kaifa yamshuna ala wujuhihim? Wa kaifa lan halikatus pundi? Yamshuna mlaku sapa kaum ala wujuhihim ing ngatasé pira-pira wajahe kaum tus pundi kok sebagian manusia di hari kiamat ana sing mlakune ning wajahe. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi utawi wong, alladzi utawi zat yani Gusti Allah, amsyahum kang lakokno sapa alladzi ing kaum ala agdamihim ing atase pira-pira delamaane kaum, qadirun iku maha kuwasa ala ayyum syahum
ing ngatasi yen to nglakokno sapa alladzi ing kaum para manungsa ala wujuhihim ing ngatasi pira-pira wajahe para manungsa. Allah bisa nglakokno manungsa di atas kedua kakinya kok gak rubuh, lan Allah bisa nglakokno wong nganggo raine. Wa fi tab'il adami lan ku tetep ing dalem kewatekane anak Adam, ingkaru kulima utawi ngingkari saben-saben perkara lam yaknas kang durung napa kang durung aring-aring, kang durung aring-aring sapa adami bihi kelawan ma. Lumrai anak Adam iku lek durung roh kulinane iku gak apa jenenge gak percaya nggih, piye kok ana wong mlaku ning nganggo wajahe nganggo wetenge. Walau lam yusahid, seandainya lamun ora nekseni sapa al insanu manungsa al hayyata ing ula wa ya hale utawi ula iku tamsi mlaku apa ula ala batniha ing atase wetenge ula buanter malah mlakune ula niku ngungkuli wong kalbar kilo khatif kaya samber kaya kilat kang nyamber gitu to nggih. Jenengan kali ula kan mlayune banter ula ya nggih, padahal nganggo weteng nganggo rai mau srut buanter kaya ngoten niku. Umpamane gak tau roh ula angkara mengko iki ingkar sapa sapa menungso sapa adami tasawurul masyi ing lumaku ing gam, apa ing gambari lumaku ala ghori lijlin ing ngatasi liani sikil. Di nyatane kan ya tau roh ana ula mlaku nganggo weteng nganggo rai kan. Lek gak tau roh ula gak percaya dianggap lek gak nganggo sikil gak iso mlaku. Ternyata ula mlaku kadhe nganggo sikil malah buwanter. Wal masyu birrijli utawi mlaku kelawan sikil sikil loro aidon kelawan maneh mustab'atun iku den wilang-wilang adoh iku den wilang-wilang adoh yang diwilang-wilang aneh. Indaman munggih wong lam yusyahid kang durung tau ningali sapa man zalika emkono perkara. Mereka kadang mikir loh sikil loro gak rubuh tang. Lah sikil papat kan sesaling jagang sikil papat. Lah sikil loro piye? Ya nyatane ana ne mulane wong niku paling suwi perkembangane mergo mlaku nganggo sikil loro. Nggih. Coba wedhus isuk manak isuk lahir sore wis pencolotan sampean. Wong sikile papat gak ngimpang. Lelek arek kan belajar sik mlaku nganggo sikil loro, belajar ngadeg, gocelan, terantanan. Keri-keri baru ngeculno. Niku paling gak setahun. Paling lambat perkembangan manusia, tapi paling meliti ya menungso. Fa iya kamu kau wedio siro, antung kira engyan to ingkar sopo siro. Wawal masih berdiri aidon mustabatun indaman lam yusaidalik. Melaku sikil pun ya diwilang atau mungkin wong sing gak tau ningali. Fa iya ka antum kira mongko wedya sira yen to ingkar sapa sira syai'an ing suci-suci min ajaibi yaumil kiamah saking pira-pira kagawane dina kiamat. Allah li mukhalafatihi krana oleh nulayani syai' nulayani kia sama ing kiasi perkara fid dunya karena tetap ing dalam dunya. Fa inna ka mongko setuni sira iku laulam takun lamun ora ana sapa sira qad syahadta iku teman-teman nekseni sapa sira
aja ibad dunia ing piro-piro kekawaan itu nyo. Tu mauri dat nulis dipentokno dituduhno. Apa si aja ibad dunia? Alaika ingat asisiro. Qabla musyahadati saat durunge nekseni sebelumnya. Lakunta moko ikti ono sapa sira asyadda iku luwih banget apane ingkaron ingkari laha marang ajaib. Ya, perkara sing ajib sing aneh lek gak tau weruh saat durunge kok sampean duduhno utawa dikabari nang sampean gak percaya. Ya. Masyaallah. Lek nekseni dhewe baru nrimo. Fa ahdir maka nekakno sira fi qalbika ing dalem ati ira surataka ing praupan ira wa anta hali utawi sira iku waqifun wong kang jumeneng aryan halimudo maksufan hali kebuka dalilan tur hali ino madhuran tur den bingungake mutahayyiran yo tegese hali bingung mabhutan yo tegese bingung muntadirun hali ngenteni dalilan madhuran mutahayyiran mabhutan dan bingung ake muntadir tur hali ngenteni ngenteni lima marang perkara ya jeri kang bakal lumaku apa ma'alika ingatasi siro minal kodoh isang keputusan bisa'adati au bis syakowati diputus kelawan bejo utawa kelawan ciloko. Bagaimana bingung cenderung roh putusan yang maringin swarga pon roko wa'adir mengeklan ngegungno siro hadil hala ing ikilah tingkah fa innaha maka satune iki tingkah Allah wa adzim lan kuno sira wa adzim lan duh agung temen hadil hala iki tingkah fa innaha mukosatun iki tingkah azimatun iku tingkah kang aku sifatul arok sampun dak wong sing sufi temenan ya terus mengayalkan terus ya apa ya dan aku di antara mereka sifatul aroki utawi kikun rangno sifati keringet keringete wong sing ana ing dina kiamat tu matafakkar nuli mikir-mikir sira fis dihamil khalaiki ing dalem disekane para makhluk wa ijtimaihim lan ing dalem kumpule para makhluk wajtima'ihim lan kumpule para makhluk ternyata iku walaupun latare ombo disekan para makhluk hatta dahama sing disekan alal mauqifi ing ngatas nggon leren ing teng padang mahsyar niku sapa ahli samawati sam'i wal ardhin ahli pira-pira langit pitu wal ardhin lan ahli pira-pira bumi asep ikang pitu min malakin sangka malaikat wa jinnin lan jin wa insin lan menungso wa syaitonin lan setan wa wasin lan hayawan kesit binatang liar wa sabuin lan hayawan apa niku wa hayawan buas hayawan yang mau memangsa temannya sendiri sama hayawan ya wasin niku kesit tapi enggak mesti pemangsa wa tairin lan manuk kumpul semuanya
Syaitan itu aku berapa banyaknya syaitan. Wong kan ono sing mati syaitan. Nggih. Ngebagi dino kiamat setan. Mereka mulai lahir ke anak sing mati mana terus. Masya Allah. Ketika begitu desekan di kegelapan, di kegelapan apa? Padang masyar. Desekan peteng. Dada'na fa'asyrokot mongko moro-moro mencorong alihim ingatasi kholaik para makhluk asyamsu apa serengingi. Oh, kampun digambarkan bahwa gelap matahari, bulan, bintang sudah enggak ada semuanya, rontok semua. Mari ngono langit robek, menggelegar. Kari-kari, wis oleh pirang puluh tahun baru serengingi muncul. Wa kota doa fahali teman-teman tikal matikal. Apa haruha panas serengingi metu dengan membawa panas yang lebih parah, lebih dahsyat panas. Wa tabaddalan lan ganti apa si serengingi. Serengingi ganti dari sifat semula, yakni karena panasnya lebih parah. Amma sangka perkara kanat kang ana apa serengingi iku alihi tetap ingatasi ma. Watabat dalat anda dikenti apa si serengingi ama sangka perkara kanat kang ana apa si serengingi iku alihi ingatasi ma. Min khifati amriha sangka mayari perkarane serengingi. Tuma udniat mari ngoten wis sengenge berubah menjadi lebih panas. Tuma udniyat nuli diparekno apa si srengenge diparekno min ruusil alamin marang pira-pira sirahe wong alam kabeh. Kako bi kausaini kaya kadari napa rong pendewa, rong gendewa. Kalau ngarani kobukusan ini gendewa kan dopanu nggih mlungker dari tengah ke sana, dari tengah ke sini. Teko tengah gendewa menengen, teko tengah gendewa mengiwo. Ah, terus dengeriku wonten benangi busur nggih, benangi gendewa. Di tengah-tengah situ. Yani isyarah cedek banget. Cedek banget. Kako bi kausaini kaya kadari rong gendewa. Yani cedek banget. Posisi rembulan dengan posisi jumlah apa semua para makhluk. Falam yabqa muka ora keri alal ardi ingatasi bumi apa zillun ayang-ayang. Karena ayang-ayang sing gawe ngiyup. Sekarang sih gunung-gunung ake kena gawe ngiyup. Ngapa ayang-ayangi gunung. Masya Allah. Walaupun musim panas di Mekah mlebu masjid gak sedeng sembahyang ning latar kepanasan. Sandal dikek ngisori sajadah. Ya gak ngoten mantun sembahyang itu ki sandal kicat-kicat. Sajadah ditekuk lek badhe sujud di nopo beber. Mangke ngadeg tekuk malih. Engko mboten ngoten batuk kepanasan. Iku panasin dunia nggih. Insyaallah iki panas kiamat ya apa nih. Nek teng Mekah cagak listrik gede-gede gak rebutan nih wayang-ayangane. Tengeri kok gak ono ayang-ayang. Ya dok payon. Falam yap ko mongka mongko ora keri. Alal ardi ing ngatasé bumi apa dzillun ayang-ayang. Illa dirsa dilla arsy rabbil alamin kecoba namung ayang-ayangi nggih arase pangeran wong alam kabeh ana ayang-ayang nggih rekane payon malah payone aras walam yumkinan ora kongang ora bisa menal istidlali sangko
ngalap payon bihi walam yum kenan ora kau ngamal istizuali soko ngalap payon bihi kelawan payone aras wau ilal mukorobu na kejopo sopo wong kang di parek no kabe dati sing iso ngiyup namung wong kang cedek pangeran. Famin baini mustadzilin bil ars. Dadi mongko para mungsa ana antarane wong kang ngiyup mustadzilin ngiyup bil arti kelawan aras. Ya ana sing ngiyup aras. Ya mereka yang mukarrabin niku diberi hak untuk ngiyup nang isore aras. Wa baina mudhhin. Coba adhayu dhaifa wa mudhhin. Lan antarane wong kang kepanasan li hari syamsi marang panasi srengingi qad saharatku teman-teman ngremukake apa srengingi ing mudhin wau ing sing kepanasan wau bi hariha kelawan panasi srengingi. Wastadala nanti banget apa karbu sumpeke wong wa gumulan ya sunah susah wong min wajiha sangka mulat-mulati srengenge ngaten-ngaten sumata dafaat nuli dorong-mendorong surung-surungan sapa al-khalaiku para makhluk wadafa'a ba'duhum ba'dun lanyurung sapa setengah para makhluk ba'dun ing setengah kang weneh surung-surungan disiddati zihami karena bangetnya disekan kepanasan surung-surungan waqtilafil agdami lan sulayani biro-biro dalamaan wandofalan kasende ake ilahi marang mukono mazkur ya apa rupake panasi tok wis dadi ana rupak nemen. Jadi pun tambahaken syiddatul khajalati. Apa bangete wirang wal haya ilan ya tegese wirang isin. Menal iftidahi sangko kawoleh-woleh no. Wal ikhtiza ilan sangko napa niki kaino. Indal ardi nalikane dan pentoaken ala jabari sama ingatasi maha wasesone langit wis kaya ngono sumpeke panasi sik diduduhno iki lho ning donya biyen amalmu ngene-ngene diumumkan masyaallah apa gak nemen sorone wis kepanasan kewirangan facetam amangka kumpul apa wahaju syamsi apa mulat-mulatnya srengenge waharul anfasi dan ditambah napa niku panase ambekan panase pira-pira nafas pira-pira ambekan wahtiraku alqulubi lan kobongi piro-piro ati binaril hayai kelawan geni kewirangan wal khofilan geni ketakutan keweden fafaldo mokoloper al aroku apa keringet mokoloper menyumber min asli kullu sya'ratin saking saben-saben oyote rambut. Niku angger rambut ayote kan kemringet. Hatta salah. Senggo mili. Ala sa'idil kiamati. Senggo mili apa si keringet? Ala sa'idil kiamati ing atase pelatarane dina kiamat. Tumartafa'a. Tumartafa'anuli munggah apa keringet? Ala abdanihim ingatasi piro-piro awa-awa ane para makhluk ala kodri manazilihim
ingatasi kadar piro-piro kedudukannya para makhluk indallahi ana ngarsane Gusti Allah. Wabadu mongko setengah para makhluk iku balaho tumeka apa al-araku kringeti rugbatahu ing dengkule para makhluk ing dengkule baduhum. Masya Allah. Wabaduhum utlan tumeka nyukun dewa wabadu utawi setengah para makhluk utawi setengah para makhluk hakwaihi ikut temukau bahasa keringat ing undir niku ing cingklaani bunda ini ing cingklaani cingklaani batu wabaduhum utawi setengah para makhluk ya Allah wabaduhum hakwaihi tentu maka apa utawi setengah setengah apa para makhluk iku hak waihi keringete temeka beng napa ing cingklaan loro niku wadu wabadu setengah setengah para makhluk iku ila syahmati udunai keringete temeka godoh kuping loro ne wadu sampai teko godhe kuping intine kuping. Wa ba'du tai setengah para makhluk iku kada parek-parek. Sapa ba'duhum ya ghibu iku kedelep sapa ba'duhum fihi ing dalem keringete. Dadi lek ana sing sampai teko cangkem wis mulai kelakupan. Lah iki kok keringet sampai nutupi awak kabeh. Biye lek tambah kelakapan ngono niku saka tahun-tahun. Masyaallah. Wala Ibnu Umar dawuh sapa sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yauma yakun nasu li rabbil alamin. En dalam dinane jumeneng. Sapa annasu para manungsa li rabbil alamin marang pangerane wong alam kabeh. Hatta ya riba senggo senggo nggih kedelep sapa ba'du sapa ahaduhum sapa salah sawijine nas fi rasfihi ing dalam keringate nas ila an safi udunaihi tumeka pira-pira tengah-tengah kuping lurune wong opong lorona hadih. Ada orang asing keringetnya sampai apa ni kau? Sampai teko cangkem ni kupingi. Mereka mengendalikan cangkem ni. InsyaAllah. Jadi sing akeh tukang rasani ni, sampai nanti belangkem cangkem ni karo kendali keringetnya dhewe. Wa qala Abu Hurairah dawuh sapa Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'riku keringetan sapa annasu para manungsa yaumul kiamat ya ing dalam dina kiamat hatta yadhaba sehingga ilang apa arquhu keringete para manungsa fil ardi sehingga berangkat hatta yadhaba sehingga berangkat apa arquhu keringete para manungsa fil ardi ing dalam bumi 70 aman ing dalam 70 tahun nggih wa yulzimahum lan ngendhaleni apa kendali hum ing para manungsa
Masya Allah. Waya pluwo lan temeka apa si kringet ada naum ing pira-pira kupinge para manungsa. Kada kaya mungkin keterangan rawuh nerangaken ing sapa Al-Bukhari wa Muslim fi sahihin dalam hadis sahih. Wa fi haditsin akhir lan indra hadis kang ngene. Diterangno para manungsa kumpul teng padang mahsyar kiamat hale padha jumeneng kabeh. Syahisatan terpada melorok kabeh. Melorokno absorum ing pira-pira peningali para manusia. Dulu nur melorok kabeh. Arba'ina sana ing dalam 40 tahun melorok ila sama'i marang langit. Fayul simuhu mengko ngendaleni ing para manusia al-araku apa keringat min syiddatil karbi saka banget ya rupak. Wa qala lan dawu sapa Uqbah ibn Amir. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadnu parek apa asyafu srengenge menal ardi saka bumi yaumul kiamah ing dalem dina kiamat. Nggih, tapi sak derenge ngetok panas padam sing ngene iku. Sehingga peteng, peteng desaan mari ngono muncul sengak srengenge puan asira kabeh. Jadi mari peteng ke padangan. Allah. Tadruna separek sapa apa srengenge minal ardi sangka bumi yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Fayakriku maka keringetan sapa annasu para manungsa. Faminan nas maka ku setengah saking para manungsa man utawi wong. Ya bluku kang tumeka apa aroku keringete man. Akibahu ing tungka iman. Sing enteng nek keringete saking akeh sampai teko tungkae. Wa minhu kustengah saking para manungsa manutai wong ya bukan tumeka sapa man nisfa sakihi ing rekan tumeka posisi keringete nisfa safihi ing separone napa wentise wong. Tapi muda titi, wah sak polo saya kira mungkat muda kira kalau sakilan, ikut yang tengah-tengah wanti sampai sak mohon keringeti. Wamin hum kus tengah saking para manusia mana tahu bang, ya bukan tu meko apa keringeti, rukbatahu eng dengkule wong. Wamin hum kus tengah saking para manusia mana tahu bang, ya bukan tu meko apa keringeti. Fakhidahu ing pupu nimah. Ana sing teko dengkul, ana sing teko pupu. Faminan nasi man yabluhu arakuhu. Bundi wa. Teko faminan nasi mongko kuwi tengah saking para penungso manutae wong ya bluhu kang temeka. Apa arakuhu kringete man akibahu. Nggih ing bundi wa. Aminhum man yabluhu rukbatahu wa minhum man yabluhu faidahu niki. Manut ewang yang bukan tukang tumeka apa keringat ya faidahu ing pupune man. Wa minhum kisah saking para menungsa manut ewang yang bukan tumeka apa si keringat ya man khosiratahu ing lempengi man. Khosirat sing goni goni nopo goni sabut. Sampai teko lempengi man keringet ya, teko weteng lah. Wa minhum kustang saking para menungso manutai wong ya bukan tumeka. Apa keringet man, fahu ing cangkum iman. Wa asyara lan isyara sapa kanjeng Nabi, biadi kelawan astani kanjeng Nabi. Fa aljamaha. Allah.
Faal jamah mukong ngendaleni. Pun dia wau, wamin rumah yang belum faru. Faal jamah mukong ngendalek no sopo nabi ing tangani, fahu ing lesane kanjeng nabi. Jadi isyarah anggo tangani ngeten ya ni seakan-akan kaya lesane hayawan nyokot tenggini anu. Ini kendali ini kok ijaran ngoten. Wa asyara bi yadihi fa aljamaha fa ahu. Isyara sapa kanjeng Nabi kelawan astane kanjeng Nabi fa aljamaha mongko ngendalekna sapa kanjeng Nabi ing tangane fahu ing cangkeme wong. Wa minhum gus tengah saking para menungsa setengah saking nas manutawi wong yughatihi kang nungkepi ing man apa al-arqu keringeti. Sampai ana sing kedelep keringeti. Allah. Wal darabalan mukul sapa kanjeng Nabi. Biyadihi kelawan astane kanjeng Nabi ala ra'sihi ing ngatasi sirai kanjeng Nabi hakadha mungkini. Dadi anggo isyarah ana sing teko keringet iki lho. Sir apa keringet ana sing teko sirai iki ni keringete wong. Fata amal maka angan-angan sira ya miskin. Allah. Fi araki ahli mahsyar. Ing dalam keringete ahli mahsyar ana sing teko nopo tungkah yang sing teko tengah wentis, ana sing teko dengkul, ana sing teko pupu. Ana sing teko nopo? Polikati sampai ana sing kedelep. Fa am fata amal maka angan-angan sira ya miskin. Fi araki ahli mahsyar. Fi araki ahli mahsyar ing dalam keringete ahli mahsyar. Wa syiddati kalbihim. Lan angan-angan sira ing dalam bangete rupake ahli mahsyar. Ya nopo sumpeke nalikane niku gak ngono iku gak setahun rong tahun. 50 tahun. Allah wa fihim kustengah saking para manungsa man utawi wong yunadi kang undang-undang sapa man saking ndak kuat tenggene padang masar. Fa yaqulu maka ngucap sapa siman Rabbi tu Gusti arihni. Mugi yo ngepenakaken jenengan Gusti ing kawula. Dikepenakno diistirahatno saka siksaan teng masar wa. Min hadzal karbi saking ikilah kurpekan ning padang masar. Wal intidori lan saking ngenteni, ngenteni kapan dipun hisab. Dadi kali Gusti Allah ku dindindi. Mari teko nggih teng bumi terus disebul trompete mati kabeh. Manten-manten disebul mana urip antara sing trompet pertama lan kedua berapa puluh tahun dirangakannya. Mari ngoten tangi, tangi digiring nang padang masyar, peteng. Mari peteng moro-moro seringinnya pecah. Mari ngono metu mana seringinnya yang lebih panas. Keringetan kabeh. Bingung. Jadi sampai ono sing diantara ahli masyar niku sing ngucap ngeten Rabbi do Gusti arihni mugi yang istirahatakan jenengan ing kawula min hadzal karbi sangko ikilah kurupekan rupake teng padang masyar. Salah ngono badhe ngiyup teng kene apa payone aras gak lengkon. Rabbi arihni min hadzal karbi sangko ikilah kurupekan wal intidori lan ngenteni. Walau ilan nar sana jatuh marang rokok Gusti. Terus wis daripada sumpek tengene padang masyar pun monggo pun jenengan pindah teng rokok bisa. Wa kullu zalik utai sekabane mukono perkara iku maujud walam yalqo hale durung ketemu sapa para manungsa batu sakwise bengok-bengok wau hisaban ing hisab wala ikoban orang yang siksa rokok. Cinta ini jadi jarak kali pangeran. Baru wis wape gerutuk nanggone Nabi Adam nyuwun jupatus enggal dipun syafaati dipun jumenengakan hisab. Adam gak sanggup datang Nabi Nuh gak sanggup datang Nabi Musa mboten sanggup datang Nabi Isa mboten sanggup baru datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
iya iki bagianku, bagiannya Fatih Uzma, yaitu nyuwun datang Gusti Allah sepatus engkel dipun laksanakan pengadilan hisab. Wa kullu dhalik wa lam yalqa ba'du hisaban wa iqaban. Saya durung ketemu hisab, durung ketemu iqab nih. Saya dicecer teng kene padang mahsyar. Nah, kita di mana posisi kita ketika itu? Fa innaka mangka satuni sira iku ba'du dadi salah siji mergo sangka para manungsa. Kita-kita ini bagian dari mereka itu. Wala tadrilan orang ngerti sapa sira ila aina temeka ngendi ya bluhu temeka ming bika ing sira al araqa apa kelinget kita enggak tahu sampai tekan di kelinget kita nanti apa namung sapa apa sing sak teko weteng apa sing teko welikat pasti kedelep kita enggak tahu ya Allah dan itu bagian dari kita muka-muka sing keduman sakit ngiyup, lek ngiyup pun gak keringat. Amin ya Rabbi apa? Minal mukarrabin. Wallah Allah bisa. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi khusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi khusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi khusnil khatimah. Ya Allah al-aman fi yawmin kan mudur khumsin al-fasana. Ya Allah al-aman al-aman fi yaumin kana miqdar 50 alf sana al-aman al-aman ya rab fi yaumin kana miqdaru 50 alf sana Allahumma ya Allah ij'alna minal mutahabbina fik ij'alna minal muqarrabin ij'alna minal mustadirin lina tahta arsyika ya Allah ij'alna minal mustadirin lina tahta arsyika ya Allah ij'alna min al-mustadzillina tahta 'arsyika ya Allah. Allahumma ya Allah nahnu du'afa wa antal qawi faman hamuna illa anta ya rab. Allahumma ya Allah nahnu al-fuqara wa antal ghani faman hamuna illa anta ya ghani. Ya Allah ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidatana wa tilmidatina min 'ibadika salihin wa 'ulama'ika al-'amilin wa awliya'ika al-muqarrabin. اللهم افتح علينا وعليهم فتوح العارفين ربنا يسر لنا كل عسير من أمور الدنيا والآخرة ربنا أتمم لنا بالخير اللهم طول أعمارنا في صحة وعافية وسعادة وعزة وارزقنا طاعة وأعمالا صالحة مقبولة اللهم ارزقنا حسن الخلق اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi washabihi baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal minna fi siril fatihah